Rasane kok padha tempe apa kaya ngene rasane wong ora duwe Terus aku kok ya sampun nesu nesu iku kanggo pacucu manen resumu tembangan manismu Masuk Teo nyanyi nek. duh sayang ngapunten saestu yen bisa nuruti apa karepmu tapi ojo sumpah ono dino liyane bakal tau payane mbok kepiye carane tresnaku ora bakal luntur diuci ra bakal goyah senajan kahanane bubrah aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngancanine samben dina Asik masih bersama Uci anake 2 tahun. Omahe Bintangan. asoy
Oke, baik. Dua lagu dari Arkanta.